Lajeng mekaten kalawau adicara pendidikan sampun paripurna, mugi tansah dadosaken leganing manah dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu kang kagungan kersa inggih punika Pak Karno saha Ibu Pasi. Lan salajengipun Bu Pasi kalawau katuran juga Bu sampun paripurna jari tidak besok iki moh. Nah, niki wancine badhe ngluwari nazar, monggo katuran minggah Bapak Ibu. Nyuwun wekdalipun sawetawis nggih. Nah, monggo. Monggo Kanjeng Ibu. Katuran minggah wonten sasana payuhan. Pun rantos kaliyan putra putri panjenengan. Ingkang supados mari sesurah dhateng putra putri panjenengan. Wong sing di men-meno ya iki tak di. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha perangkatipun, sesepuh, bini sepuh, ugi tokoh-tokoh masyarakat desa Gagan ingkang kula hormati, lan sumrambah dumateng para tamundangan, para bapak-bapak saha para ibu-ibu ingkang sampun nglodhangaken wekdal sehingga saged makembang wonten pidhalemipun Bapak Karno sak keluarga. Saderengipun kula nyuwun pangapunten mbok menawi ganggu dhateng kamardikan panjenengan sami. Awit kula wantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami namun minangkani pamundutanipun Bapak Karno saha Ibu Pasi wonten ing tenggahan dalu punika bilih panjenenganipun Bu Pasi ing rikala semanten menika kagungan nazar utawi ujar utawi uni pangunek-unek bilih ujaripun Bu Pasi ing rikala semanten adik ingkang dados semanten nggih punika adik Sri Miningsih ing rikala alit nandang gerah nger sliramu kok lara-laranen sok yen kowe wis omah-omah bakal tak tanggapno gong utawa ketoprak ngoten Bu nggih. Mila mekaten panjenengan sami minangka sampun dados paseksen bilih nazaripun Ibu Pasi kala wau yang kasebat
putra putrinipun Sri Miningsih Nandang Gerah mbok menawi saged saras waluya kewan jati temah ing waluya benjang yen omah-omah badhe dipun tanggapaken goh utawi ketoprak. Mila sampun kaleksanan bilih panjenenganipun Ibu Pasi sampun ngrawakaken goh utawi ketoprak. Mila panjenengan sami minangka kang dados pakesen bilih panjenenganipun Bu Pasi sampun mbayari utange ngaten Pak nggih. Minangka sampun ngluwari nadar wonten ing dalu punika. Mila panjenengan dados pakesen mugi Allah taala maringi keselamatan dhateng panjenenganipun keluarganipun Pak Karno kawi Bu Pasi. Amin Allahumma. Selamat ing ngajeng lan sak wingkingipun. Amin Allahumma. Mugi-mugi pinantemanten sakloron dadosa keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga ndang diparingi momongan. Amin Allahumma. Mekaten ingkang kula saged aturaken dhateng sabaran sami minangka luari nadar wonten ing adat Jawi kala wau kedaipun buka kupat luar. Sea iki kukupe Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sampun. Lho kok. Ya Allah. Ning jero gedang yo ben kebagi aku are. Bocah iki ben nang jero gedang saben kowe ngono bagi aku. Nggih, dumateng para bapak saha para ibu mekaten kula menggawe adicara buka kupat luar sampun kaleksanan. Sakmenika ugi panjenengan sampun dados paseksen bilih panjenenganipun Bu Pasi sampun boten kagungan utang. Paribasane menika dalu sampun dipun luwari sampun dipun bayari disauri nggih Bu nggih. Mila kula dongaken tansah binaringan lestari widodo miring sambikala boten wonten alangan satunggal menapa. Ugi mekaten kang saged kula aturaken dumateng ngarsa yang sami mbok bilih wonten klenta-klentinipun. Anggen kula matur wonten ngarsa yang sami. Kula nyuwun agung ing samudra pangasami. Akhirul kalam wabil taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.